mangan. Hantu kuwi. Kula sendor. Lah kok teko kene ngopo? Ketoprak. Heh? Piye iki? Sampe, Dik. Wong tuaku. Nggih, sing Kowe kok teko kene iki lho ngopo? Ngeternya niku lho. Kok sik? Aja ngawur kok. Lho kok ngawur niku. Kok tekane dhisik kowe kok ngeterke? Lah wong dene numpak Grab kula numpak Tosa. Nak ngeterke kuwi yo bareng. Kok ngoten? Lah iki mbok tinggal kok. Ayo bareng. Ndak rene meneh. Ya bareng. Bocah kok. Nah, nak iki aku percaya kowe sing ngeterke. Lah kok renteng-renteng rumah semu nganten kok piye? Aku Kok gandeng. Lah niki kula terno. Nah, kok bojone. Aku digandeng malah kaya ape nyabrang. Sapa wong jenengmu? Sendor kula. Katamu suwe. Ape nakmu dhewe. Trai iku senenge mbone karo katokku kok. Sak aku balano. Nyanyi lah tuh. Mergo wis dadi janjiku. Nggih. Sapa sing bisa ngundurke putraku bakal tak ganjar. Ganjar napa niku? Kowe tak dadekke senopati. Senopati ku apa kanan apa? Senopati kowe ngerti tela apa ora? Ngertos, ngertos. Tela pohon. Nggih, nggih. Dikoceki, Nggih. terus diparut. Lah, terus Jero diwenehi gula. nggih, Digoreng rada mateng nganti sithik-sithik. mateng, nek wis mateng templokno raimu. Nah niku mboten senopati ya. Apa? Jalaran pati nek niku. Wong senopati kok apa senopati iki? Kan Pangkat. mboten mudeng ah. Pang? Pangkat. Duwe mawon. Heh? Duwe ae. Butuh duit piro? Barang wong kula nggih bangun omah. Lah kowe nak tak paene duit, Nggih. mengko tok layakke entek. Lho, lah nggih. Nek dadi senopati, saben sasi kowe nampa gaji, saben warsa nampa blanja, sok nak wis tuwa wis pikun isih nampa pensiun. Pegawe. Pegawe ngono. Yo mesti ngono kowe. Lah kowe jarane ngono senopati. Kayak caos sambil kecap enak iki rada kan. Nggih. Ngono sik kok. Nggih, nggih. Purun. Lho kok jajar aku lho apa? Gen jumbu. Sok nak wis dadi senopati, sandane dibuaki. Lho, lah kula ora udah. Lho kowe tak tukokke kain. Kain. Kain sing dawane 12 meter, mengko kowe diukur dawamu piro. Lho niki ajeng gawe klambi napa ngukuri cemane? Ameh dipatekno. Kok dipatekke piye? Lah kok diukuri dawane niku? Iki nganggo sandangan nek ora diukur mengko nak kegede. Oh, nggih nggih nggih, purun. Siap. Yen kaya ngono. Nggih. Sadurunge kowe omahmu, omahmu. Aduh, Heh? lali omah ndi? Ndak lali des. Mulih mesti butuh sangu, Gomojo. butuh ragat Nggih. digo numpak kendaraan. Nggih. Mampir gedung duit, Gedung duwe. gedung Apa duit. panggonan? Nggih. Nyobrono. Berangkas sing cipuk duit dhewe mengko nggo sangu mulih. Ngoten. Iya. Tenan niku. Heeh. Matur nuwun nggih. Aduh. Kula tak matur. Ayo, Dik. Ayo pripun kasih wonten sedulur ingkang saged sapi aturaken. Ora ngira babar pisan, nadyan bentuke kaya ngono kok ya duwene kewasisan. Ora laku-laku. Nih, Siji Rama. sawetara anakmu kandhenen, talitinen, ana sing kalem apa ora? Oh ngaten iki ayo nggih, derek. Tetep kewajiban.
apa ning ndi bojomu? Bojoku ki wis mek 3 sasi ra ono bali. Lho. Bojomu minggat. Enggak ora ono bali, aku dhewe bingung. Mongko semayane nggone nyaur utang ki dina iki. Aku ya ora ngerti yen kuwi nang urusane bojoku. Ning bojomu janji Janji apa? yen to wektu saulan iki ora iso nyaur utang, anake sing jenenge Arum dipasrahke aku. Aja Kon ngapa. ngepek bojo aku. Anakku Arum ki wis duwe bojo. Hah? Wis duwe bojo. Panjane mangun sing perawan. Malah diapusi. Iya. Percaya karo Ora peduli ke bojo. Banget tapi ajen bojoku kok. Wong jeneng bocah wis duwe bojo kok malah ditawano wong. Terus ngene iki piye nang ati bojone mulai. Enak mendem aja apa teng mriki to? Mendem pripun kaboten pucukan masjid. Lah aku nek gloyoran kaya wong mendem kono aku dibreke malah aku bingung. Iki lho antepe ra umum. Ya mboten sadinggo niku. Kowe pangling karo aku. Sinten sampean niku? Waspadalah. Matuku sendal. Malah ngene kowe. Jebule kowe mawar ya. Apa le? Harion jenggirat mbok tutuk, Mbok. Loh, Ndase rasane wetengku senep. aku ra nuthuk Haryo jenggirat tok le. Ora apa lale matuk. Walale matuk. Iya piye? Ora Ora senep. krasa aku le. Aduh iki piye Aku kepengen ketemu karo bojoku, Mbok. Cilaka le, cilaka ndok. Wis tak tukono emas gedene 70 ton. Heh? Masa 70 ton ini nggawa piye? Walau ben ngengek ngene, Mbok. Malah bojomu ra iso tangi nak. Kowe tak tukono katok celana Celana apa le? kok gembreng. Loh, lah nek kok gembreng anggone piye? Krosak. Nek krosak-krosak ora apa-apa, lah nang beler-beler malah suwek kabeh. Jamal api iso dadi Cina. Piye, Mbok? Cilaka le. Bojoku ndi, Mbok? Bojomu digawa wong lanang. Jarene bapakmu dienggo nyarutang ngono lho. Bapak sing ngene iki. Iya. Bojoku dikawang. Digawa wong lanang ngono. Minggir. Iya, aku tak minggir. Tak tututane, Mbok.
aku kowe teko nglarani atiku urip tansah koyo ngene omah-omah rono tentreme nangis hatiku nelongso utang tangis sesat saben dino tak kundeli tak tresnani orang ngira mung tansah ngapusi nangis hatiku nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis hatiku kesiksa ninggal aku ngepati marang wong liya lilo atiku tulilo lilo kowe direpot wong liya senajan uripmu wis mulya mbok yo elek hatiku kesiksa. Aku sing tak sawangi mung siji. Aku nginget mbok-mbokku epoh-epoh ning tebu-tebunan iki ora gatel kabeh apa piye. Lah nggih kepengin roh Bu. Mriki nggih gasek. Sing tak kuatiri iki nek ana klabang terus gremet ngono terus piye. Ning nggih mboten napa-napa panci dinten menika wonten hiburan Wahyu Manggala ditimbali kalian bos besar. Ada apa sih? Ada apa sih? Aku angger nyawang kowe iki lho Man. Ngapa? Aku jujur ya. Kok jujur metu karo kowe iki mesti rasane iki piye ngono? Piye anjen kowe kalah barek karo aku. Aku makane gone bos topeke dandan tak barek-barek to. Ora ana nek Rokim karo Sariman kalah barek. Lho omongane jelek itu lho. Omong piye? Sariman rene ijo iki lho. Kok cilik ae. Nek ijone ora apa-apa. Terus. Lah wong kowe bareng kandha, kowe kalah barek karo aku. Nek ra percaya takon ibu-ibu lho, Bu, Sariman karo Rokim ganteng ndi? Krungu kowe. Pancen balamar. Lah nek ra percaya kowe takon. Tak golek grup aku. Grup kene Sariman karo kethek tuwek iki. Jangkrik, aku kok mbok undang kethek tuwek iki piye? Lah piye ya nek kowe ngarani barek ra saingan. Kan jajal takoni. Barek ndi Bu karo Roke Bu? Dungu. Ya, barek Sariman ning akeh Roke ya rene. Ora apa iso waning daleme Mas Topik. Mas Topik. Topik apa Topik? Mas Topik. Mas Topik. Iki dina acarane ora sunatan, ora ngantenan, Mas. Iya, acarane syukuran. Syukuran apa? Mensyukuri nikmat yang udah diberikan oleh Allah. Wih, apa itu? Diberikan rezeki yang halal, yang berkah. Iso digawe nggawe omah sakmene megahe. Alah, omah. Iki acarane syukuran omah lho, Man. Iya, syukur omah biasa, omah ngene iki biasa. Sik ta ora patek gumun omah ngene iki. Lah kowe nek ngomong nek omah iki biasa lho, wong omah kaya istanane kok kowe ngomong biasa iki. Istana apa? Cak sokone pira? Mung pira hitung sokone pira? Nek saka genah 1 2 3 4 5 iki kanggo ngarep sokone 5. Lho, saka 5 mbok pamerno dagelan. Sariman sokone 17 le padakno ngono.
Akeh gune aku nek karo mae Kang Topik kae. Omahmu iki sakone 17. 17. Mosok man. Iku apa-apane keramik, biasa omah keramik iku. Omah keramik wis biasa. Biasa beda karo Sariman. Lah nek omahmu Aspal jerone. Sing ra umum. Iya no. Jerone mbok aspal. Hebat. Kowe mlebu omahku kaya mlebu jalan raya ta ngene kowe. Dadi keramik wis umum mbok aspal. Umum. Gawe sing ra umum. Gendeng. Gendeng apa gendeng biasa. Lah nek omahmu Cor. dhuwur mbok cor. Ije tak lapisi neh. Mbok lapisi apa? Aspal meneh. Hebat kok Sariman, Bu. Lho kowe tak ora ya, kan mbok liwati terus. Lho, Ora ora dene diliwati terus ora krasa nek mae Sariman. sik to. Kowe kok ngomong tak liwati terus iku omah diliwati. Alah lah iku lho kono kowe iku ora roh kowe. Apa iku? Kertak Juwono. Oh alah jak. Mas. Jebule mbok lapisi aspal iki mang jembatan. Nek aku Oh alah man. cori je aspal. Mulane kaya Kang Topik ini luar biasa lho. Luar biasa. Syukuran omah nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Muga-muga nggone omah-omah tentrem. Amin. Rukun selalu. Keluargane dadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmatullahi wabarakatuh. Lah dalah ora usah kei wabarakatuh iku kanggo salam. Keluarga sing ayem ora tukaran iki lho. Sakinah mawaddah warahmatullahi wabarakatuh. Ora usah kei wabarakatuh. Mas Topik iki sing ndi le? Mas Topik Di piyayene Mas Topik ndi? Mas Topik. Bojone sapa jenenge bojone? Sinta. Sita. Mas Topik dalam Mbak Sita. Mas Topik bojone disita. Loh. Kok bojone disita piye Lah to? bojone lak disita. Mbak Sita. Mbak Sita. Mas Topik dalam Mbak Sita, keluargane dadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, ora gampang tukar padu. Iya. Mergo kuncine wong omah-omah iki siji rukun. Sing kaping pindho sabar. Ngono ya. Dadi wong wedok iki aja gampang emosinan, kudune sing sabar. Kudu mendukung wong lanang. Bojo. Nek bojomu piye? Wah nek perkara bojo man nyuwun sewu. Sabar-sabare wong wedok iki ra kaya bojoku. Alah ora ono bojomu nek sabar iku. Tenan. Bojone dagelan nek sabar iki lho. Tak kandhani. Piye? Wingi ya tukaran man. Tukar karo bojomu. Tukaran karo bojoku. Pegatamu kapan? Loh. Lah kok kowe takon pegatan iki? Lho aku lak siap to. Biasane iku aku tak wis tak penane. Bojoku arep mbok pek. Iya. Lah nasibe bojomu sawi lah piye? Sementara takon istirahat. Lah piye aku tak keloni loro terus. Iki mbok anake sapa iki? Lho iki tenan nek perkara sabar ngalano bojoku angel. Bojomu wingi ya tukaran karo bojoku. Tukaran kowe iku. Ben bojoku loro ati iki piye carane? Kowe gawe loro atine bojomu. Dasar aku dagelan duwe duit, Rupane ganteng. Ben bojoku atine loro aku terus nyewa PK man. Nyewa PK kowe. LC. Lah terus piye iku? Tak gawa mulih, tak duduhno karo bojoku. Ben bojoku atine loro. Ben nesu. PK tak gawa mulih. Iya. Bojoku kok ora nesu man. Lho, kok ora nesu lha apa lho? Sabare ra umum. Kamangka kowe nggawa PK lho iku lho. Tan mongko aku nggawa PK. Bojomu ora nesu. Bojoku malah muni ngene. Lah terus piye? Sampean nggawa PK sing ayu ya, Mas. Yo, gene aku ya ngono. Tak tangae apa? Ben nesu. Lah jawabe bojoku, "Wis Mas, nek kowe arep metu karo PK ndang metu wae." PK tak jak metu. Bocah metu, tak jak jalan-jalan. Jalan-jalan. Bar tak jak jalan-jalan tak gawa mulih. Bojoku yo ora nesu neh. Malah bojoku muni ngene. Muni piye? Ngono ku mang PK-ne mbok sangoni pira Mas bar mbok jak jalan-jalan. Iya. Tak sangoni 300.000 Dik aku ngono. Kowe akeh lho 300.000. Lho, malah aku diamuk karo bojoku. Lho kok iso? Mas, kowe iki sini-sini wong dagelan nyangoni PK kok mung 300.000. Nek iso kok 2 juta. Wong wingi aku karo bayane 5 juta. Lho jebule bojoku bar karo bayan man. Alah ya malah nemen ngono. Wis kene ae kok bojomu nek 300 tak gawane aku. Wong kok bojo kok di ngono. Mulane kaya bojo iki ora usah dipiyek-piyekno meneh. Contoh kaya bojoku iki lho sabar. Nek bojomu piye? Bojoku tak tinggal 3 sasi ora ana wong ngapus. Aman bojoku iku.
Lah wong ancen bojomu elek kon ana sing ngambus, jajal bojomu ayu. Ning lah aman ora ana wong ngambus. Bojo ayu-ayu nyawisi tangga. Lah piye ketoprak lunga terus bojoku ora tau tak tunggoni. Golek ya sing elek ora ana wong nyedak. Lagi nginceng gocor raimu ora wani. Lah iya wong rumah tanggane Mas Topik lho tak akoni luar biasa. Tentrem, barokah, rukun, barokah. Iya. Muga-muga bar duwe gawe, rezekine ora lokak ning tansaya kebak. Amin. Usahanya diberikan kelancaran. Amin. Mergo asmane Mas Topik iki wis duwe teges, duwe karep lho Man. Topik TOPIK. Ana 5 huruf. Wong ngerti-ngerti ya lele diagelane kok ana jeneng-jeneng mbok artekno lho. Artine apik lho Man. Topik iki ya ana artine. Ana. Ya asal tak ro aku. T tanggung jawab kepada keluarga. Iya. Jadi tanggung jawabnya luar biasa beliau. Ora kekurangan apa wae terbukti. Ekonomi yo lancar, duit yo akeh, terbukti nanggap toprak syukuran daleme sing kaya istana. Iya. P percaya diri. Nah iki lho wong urip ki kudu percaya diri. Ngono ya. Waton dikawiti bismillah. Duwe niat apa? Alhamdulillah iso kasembadan. Mergo percaya diri. Imane yo kuat. Mas Topik, Bos Topik iki imane ya kuat terbukti ngamal hiburan sarana ketoprak wah Sumanggala iki klebu iman. Sedekah rasa. K kinabulan apa sing disediake. Mula gelem sedekah rezekine ora lokak ning tansaya kebak ya dikabul kok apa sing dicita-citakno. Ya apik tenan ya Mas Topik. Iku Mas Topik. Lah iki mang aku yo di WA karo Mas Topik. Piye? Tolong Sariman kon ngartekke asmane bojoku nggih Mas Rokim. Kowe dikon ngartek. Jenenge sapa? Asmane sinten Bu wau? Sita. Kowe bar di Topik, kowe bar di WA Mas Topik. Lecet dhewe aku di WA Mbak Sita. Le WA Mbak Sita. Mas Sariman tolong jenengku rasa mbok artekno wis aku ora aku ngerti ngono. Ya ora iso ya kudu artekno aman. Lho wong WA aku ora entuk diartekno Mbak Sita kok. Lho ben adil aku lak wis ngartekno. Iya. Kowe kudune ya ngartekno. Ngono. Iya. Sita. Sita. Ngopo lah kok ngono. Kowe iki nek omongi mbok biasae to. Nggih. Kowe iki nek omong saomong ki ora mbok biasa wae, lambemu rasa mecucu. Pancen aku merongos ya mecucu kok. Bocor raimu. Oh, merongos ya. Sita. Apa? S. Anyep. Loh. Ana S anyep iki. Aku mau dikei S Kang Topik ya anyep kok. Iki ora S ombenan, huruf S itu loh artinya apa? S. Aku piye ya? Sita. S. Setia. Mbak Sita wonge setia. Iki piye iki? Imane kuat. Lah iki cocok. T ku Sita iku T ya T. Kowe dene tata kowe tata. T takwa. Wis sak gathuke ndak wis. Amanah. Iso. Cari mbok piye? Sita. Setia. Dadekno keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Imane kuat. Iman anak godaan sembarang dengah dadekno kerukunan keluarga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Takwa karo Gusti Allah tekun ngibadahi ndungane kenyataan dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amanah. Wonge amanah apian sayang karo bojo menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mulane awak dhewe mung melu memuji. Doa kita yang terbaik spesial untuk warga masyarakat Telaga-Mojo. Bambangane sendor. Iku sing metu sawenan ngetutno sendor. Lah iki tan mongko waktune wis jam 5 punjul. Pas wis adzan maghrib. Mengko bengi ae disisingake iki sak madya mergo ya lakon pamundutan spesial kagem ibu-ibu yang di sana. Yang epor-epor. Spesial untuk Bos Topik. Terima kasih nonton iso epor-epor iki lho.
Kena dintop kala jengking malah bendul kabeh pokoke. Oke, kita persembahkan, kita berikan hiburan. Bos Topik minta lagu apa? Bos Topik minta Oke, Bos Topik karo Mbak Sita ndi Mbak Sita? Kok ora ketok. Kim kok enggak kelihatan? Engko bengi diumumno. Lakone permintaan. Lakone apa? Sariman dadi ratu, Rokim Kendat. Oh loh. Siangkrik. Ora apa-apa kok barek. Ono lakon Rokim Kendat. Lah kakan wedokan ndak bingung ah Kendat. Wah, enggak Ayo iso. diaturi ya. Oke, minta lagu dangdut apa campur Campur sari? sari mendandut, Bu. Ayo, Bos Topik. Iki apa? Bosku sing lho wajahe mirip aku Bos Topik. Makasih Bos Topik. Salaman sik to, Man. Aku salami aku. Salam karo Bos Topik. Nah, salaman tak yo ngene. Bos Topik minta lagu apa? Minta lagu apa, Bos? Kena gue bayar Bang Mekar. Tadi yang request perjuangan dan doa. Oke, siap. Kita kasih perjuangan dan doa Mas Ari. Kita persembahkan untuk Bos Topik beserta keluarga. Semoga senantiasa diberikan kebahagiaan selalu. Perjuangan dan doa. Doa bersama. Dikandani opo karo sutradaran. Pokoke sakarmu iki kok ketoprak iki pokoke dirampungi sak rampunge. Ngono ya. Bar jam 7 yo lah ora leren yo lah langsung ora apa-apa. Barang aku mocoke ketuane mogol kok ben. Ya aja ngono to. Lah. Yuk ada perjuangan dan doa. Kita persembahkan untuk warga masyarakat. Anggaran duit. Telaga Mojo. Antong ya. Yo, ayo gak boleh coy. Spesial untuk yang di kanan kiri panggung. Berakit-rakit dahulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya padu, manis rasanya gula. Bekerjalah dahulu, berusaha dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Terima kasih. Matur sembah suwun. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Rintangan sudah pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Pahit rasanya padu, manis rasanya gula. Bekerjalah
tambah satu lagu. Mungkin Bos Topeng kersane apa? Biasanya Bos Topeng kersane lagu apa, Bos? Mbak Sita mungkin mau request lagu. Mbak Sita pinara Mbak Sita aja duet, Mbak Sita aja duet. Mungkin mau duet. Kok duet karo aku? Bos minta lagu apa lagi bos spesial? Kita hibur untuk tamu undangan. Hiburan seneng. Untuk keluarga besar. Minta lagu apa bosku? Apa? Mungkin dangdut atau campur sari? Caping Gunung. Oke, dados. Caping Gunung. Caping Gunung. Diatur Caping Gunung ya apa Mas Rokim? Bersama WM Audio. Spesial untuk seluruh warga masyarakat Telogomojo. Mojo. Wis pokoke WM wis kaya dulur ning kene. Yo! Caping Gunung coy Wahyu Banggola. Terima kasih Bapak. Berkah barokah nggih Bos. Wis, ayo Mas Rokim. Nggih, monggo ngalajeng. Jame wis samene nutuk lakone wonten ing ukarane nyuwun pangapunten. Ayo. Aku pangeran kesurupan. Kesurupan tegese piye? Lah wis surup ijek kon metune. Mergo kowe lakone jan. Oh, alah yo. Jenengmu sapa? Kula pun Senopati Sendor Kusumo. Well. Sak ngertiku Sendor kae iki dagelan. Nggih, saniki munggah pangkat. Munggah pangkatmu? Ya wani kita. Ngono. Dadi Senopati kula. Nggih, aku jane iki bingung. Perkawis napa? Perkarane nggih, aku goleki tumbaling praja kang aran Cundrik Kencana Seta. Terus mungsu tepung gelang anggonku goleki nanging nyatane aku durung bisa nemokke, Jan. Apa sekirane bisa bantu kawan aku? Cundrik Kencana Seta. Kula ngertos. Lho, tenan? Nggih, ning ndi? Ning kono. Ngene bae. Pripun? Mergo kowe lan aku nggih tau sinawung. Upama kowe lan aku memitran ngono piye? Saged.
Tulung tinulung bantu binantu. Donga dinonga. Sawetara sampean Kula tak padosi nggih. Saiki kowe kudu gelem ngladeni aku, Kowe ora gelem tak awojo. Jenengmu sapa kok nganti prawoso karo mau? Perkarane apa jare? Karo. Sambungane karo mau? Rentenir. Oh rentenir. Rahayune ana aku. Umpama ora ana aku mbok menapa kelakon di prawoso. Ngono carane. Ngosek toh. Ngajak dadi kanca meh demeni bojoku. Ngosek. Ketemu pirang perkara kok kowe ndawa aku yen to aku ndemeni wong wadon iki. Sampean kok rungkal rangkul jarine arep goleki sapa Cundrik. Gembrek ndi? Cundrik. Cundrik. Kencana. Iya aja kliru panompo. Hah? Iki wis gelem iki mesti. Lah piye? Kok kleru panompo wis Kowe ngerti ra, Kak? Piye? Bapak ki ra utange akeh. Terus? Oyak-oyak rentenir. Heh. Iki mau kanggo lirune utange aku sedenggo tebusan. Sing nulungi sapa, Nduk? Lah nek kene aku arep prawoso sing nulungi pawongan. Ngerti kowe? Dados jenengan niku Upama ora ana aku bojomu kelakon diprakoso karo rentenir mau. ning urung nganti. Urung Kowe nganti. urung diapa-apakno wong iki. Urung. Nggih matur nuwun Panane pangapunten. aku ki warangka ana ing kraton diriku. Jenengan nggih. Kula kowe sedhen rukun karo bojomu. Nggih. Aja nganti tukar. Boten. Purnane cariyos rampungi kowe. Oh ngoten. Ya no, mergo iki ana lelakon mau kere munggah balik, sendor wong melarat dadi wong sugih. Nggih pangapunten sedaya. Tentreme utawi mbalike bojo kula sumrambah kalih dulur kulanan, dulur wedok, Mas Topik, Mbak Sita. Mugi-mugi tansah ginayungan ngersani Amin. Gusti. Amin. Anggenipun syukuran omah dados omah dadi suwargane, Amin. akeh rejekine, Amin. akeh rahmate ngersani Gusti. Amin. Miras pantes bareng-bareng kembul Bujono bujono. miwah andra. Pamiatan sampun